Oke sudah, ini tadi suaranya sudah bagus ya Pak ya. Bagus, bagus. Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Contohnya jogetannya piye kan? Tolong kendangannya Mas, sing handset Mas, Guru. Gugu. Mas Gugu. Heeh. Kendangannya piye ya enake ya. Kamu bisa sogok-sogok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Urung iso keri sian. Tendangannya sing iso digendhekne Mas sing ngene-ngene ya Mas ya. Oke ya Mas, Mas Gugu. Halo. Jaipong ae deh kayake. Mas Guru. Ya gak aku iki ganggu Mas Gugu iki wayahe kerja lho soalé Bu. Masa ya tuwega to ngono kok gak disawang to aku ijenan. Yo. Tangane ngene tangane. Dok, gede towo. Pak. Tiba-tiba ning asmara kuatna ati kelelot angkana kelalap tresna tatan kendat sakit suka ayo tangane mendek pokoknya nemburi ngene pokoknya ayo tendang pengen terkenal pura pengen bayarane larang pura ayo kok tangane rada mundur pokoknya jentit nah meleding iki rada mendek yo tiba-tiba ning asmara kuatna ati kelelot angkana kelalap tresna tatan kendat sakit munyer tarewangi bapak teni munyer munyer tarewangi bapak teni munyer rasanya talentaku seleramu nyapo mambu dah mambu Lah ya sing prat mu sapa? Nanti Bait masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya. Kan duwe isin, ya isane ngisin-ngisini ya. Ya. Enak dijaipong nih Mas. Iya. Ya, ayo. Coba. Yo, lagune anyang-anyang. Yuk, maka Mas Joro. Masih bersama Selu. Batang rasane Mas Joko bilang kenceng atau nur. Mas bagus ojo celek tresnan pancen tresno kuwi akeh pacoban.
Semoga sehat selalu, panjang umurnya, tambah pintar, berbakti kepada kedua orang tua. Nanti kalau udah apa Pak, lek ngarani Pak, wis nampa Apa? bayaran, Ya. kabeh diparing neneng mamah kabeh ya. Terus semangat terus menjadi sindennya. Sering-sering, setiap hari harus belajar
Nanti kalau ada waktu main ke rumahnya Mbak Niken ya. Arep mau kaya apa lek rono? Apa ae? Oh, apa ae. Sak jaluke. Kayak ana elmu sing anyar ku lho. Jojo to, Pak. Ya Allah. Terima kasih, Nduk sik lho. Dadah. Nggih. Sehat selalu. Miki digawa. Nduk niki wis dirak dulu ya, Iya, Nduk. Pak. Wah, niki kok nganti gara-gara. Wah, melu aku nek awake sehat mending ngancik gara-gara barang urung gelem mulih. Oh, ngono. Iki isih ana pamundhut isih. Adoh saka Singapura sing wit wingi meling lawan aku. Sesuai dengan selera anak muda sekarang sing disuwun lagu Puspitanala. Oh, ngono. Ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih, tiar kuwes lagu Puspitanala Nyidrasmara. Nggih. Spesial yang nyekar